budaya yang diciptakan oleh manusia dalam tanda kutip ketika masa Rasulullah ada dengan ketika Rasulullah tidak bisa memberikan persetujuan dan persaksian terhadap apa yang dibuat oleh manusia itu, berarti itu bertentangan dengan hukum Allah. Lho nek cen kabeh kudu dipersaksikan dan ditandatangan Rasulullah, Rasulullah kon urip nganti saiki. Kondo Gusti Allah kono. Sekarepmu piye? Mulane kowe iki dibekali Quran hadis karo akal pikiran, terus diculke. Yo nanti nilai yang diminta oleh Allah, orang yang dulu hidup bareng Kanjeng Nabi, tuntutannya beda dengan kita sekarang. Mungkin orang melu. Mereka jawabnya seperti ini gimana, Cak Nuh? Yeah. Kalau Rasulullah itu yang sempurna, jadi tidak mungkin beliau itu lalai sampai ada yang ketinggalan tidak dilakukan. Seandainya yasinan, tahlilan bagus, istighosah bagus, sholawatan, maulidan dan sebagainya bagus. Saya yakin Rasulullah pasti melakukan pada saat itu. Karena sekarang Rasulullah itu pada saat itu tidak melakukan, berarti itu dianggap tidak baik dan dianggap manusia itu tidak membutuhkan. Ngoten pripun sakno? Rasulullah misalnya Rasulullah selawatan nang dhek dhewe ya ora penak. Salatullah salamullah ya ora penak. Yasin tahlil. Ah ya ora penak masuk Kanjeng Nabi kok maulid Nabi, ayo maulid Nabi. Panjang umurnya, panjang. Ya ora penak kowe iki. Jam. Ya ora iso. Jadi tidak semua perbuatan itu harus diperintah Rasulullah. Ya, ada perbuatan yang asal tidak ada larangannya boleh dilakukan. Ojo njur kene si aku arep pasang akun Twitter iki ana hadise ra ya? Amo daro kowe. Ya ora ono. Jadi ada perbuatan yang harus diperintahkan baru dilakukan, itu namanya ibadah mahdhoh. Filosofinya, dasar hukumnya, jangan lakukan kalau tidak diperintahkan. Kalau ibadah muamalah di luar itu tadi, silahkan lakukan asal tidak larang. Ngono lho. Lah tenan saiki iki arep mlakune piye yo? Ngene Rasulullah kayak contoh gak? Nek Rasulullah melakukan ngene iki Rasulullah. Dadi kene mlaku ngene kabeh. Kamu asing digelak piye? Bodoh itu boleh neng ojo kebangetan. Jadi gini loh, ada sesuatu yang harus kamu lakukan karena diperintahkan. Atau filosofinya lebih ekstrim, jangan lakukan kalau tidak diperintahkan. Misalnya Gusti Allah orang ngongkon sholat, ojo sholat. Neng ono di luar itu namanya ibadah muamalah 96,5% jumlahnya di dalam Al-Quran. Silahkan lakukan apa saja asal tidak dilarang. Mancing. Karena Kanjeng Nabi kan nyontoni kabeh. Wah ngepit, wah Kanjeng Nabi ngepit. Remuk iki nabine. Nabi golek lha piye nabine wong Arab ora ngerti drekuku, dara, perkutut. Ora ana Kiai Slamet ning kono iki ora ana Kiai Slamet. Mulane kowe iki dikeki akal ditarok apa? Ayo gak apal. Tarok tuka aku tinggalkan kepadamu setelah aku tidak ada Al-Quran dan hadis. Dengan akal pikiranmu karo rasamu. Tidak semua hal harus hanya dilakukan kalau ada perintahnya. Misal gini, mana perintah maulid Nabi? Isra Mi'raj, tahlilan. Mana perintahnya? Kalau ada perintahnya saya lakukan dan saya biayai berapa saja. Aku ditakoni ngono. Atene Kanjeng Nabi nglompokke marumar kene mar. Atene
Ngelu dadi nabi iki nyontoni kabeh. Engko nyontoni ngene lho, Aisyah, sah kene sah. Aisyah ngene ya. Ngene ya carane ya Le ya. Delok ngene ya. Sunnah, hadza sunnati waman tidak melakukan ini laisa minni. Ngene ya. Wah, ngene iki. Aisyah stres nabi no. Kudu nyontoni kabeh. Sangat teliti Rasulullah, pasti semua diberi contoh. Lihat hidup manusia itu begitu luasnya dan berkembang. Sekarang sampai internet. Kanjeng Nabi nganggo pesawat apa? Lion po Tiger? Buruk. Buruk. Apa buruk iki? Mata buruk. Rumangsamu kewan ngono. Lah piye to ya? Jadi kamu itu di luar rukun Islam itu ngene, bebas so. Lakukan apa saja asal tidak saya larang. Wes enak to. Wis ngene misale, kowe saka kene Bali, omahmu ning ndi? Gedongan, Cak. Ndi? Gedongan. Utaranya sini. Berapa kilo dari sini? Pinten kilo, Pak? 2 kilo. 2 kilo engko Bali Berangkang. Ora ana larangane ra apa-apa. Ning edan. Sampai batas mana Nabi itu kan memberi contoh substansi, bukan memberi contoh budaya. Anak budaya sendok ra entuk. Saiki kudu nganggo driji telu ngene iki. Rasulullah nek mangan lha ning kurma. Anek mie godhog. Piye? Akhirnya iki mie nak mangan-mangan njur nganggo driji telu ngono kaya ayam mot. Piye iki? Ini soal utek ini, walah Jan. Apa meneh? Burjo, piye meneh nek burjo nganggo tangan telu ngene iki? Piye? Jadi ya Allah ya Rabbi ya Karim. Memang Rasulullah sangat teliti, tapi dia tidak lantas memberi nasi semua hal. Dia mewarisi padi kudu kok tutuse, njur engko berase dadi apa sak karepmu, asal tidak melanggar syariat Islam. Itu di bidang apa saja. Pengajian tahu Pak Kanjeng Nabi pengajian? Kajian. Tahu Pak? Nganggo mikrofon. Aku nek ketemu Kanjeng Nabi tak isin-isin jenengan atau duwe iki to. Nabi Musa barang Allah gayamu karo Khidir ngono aku to. Jenengan ora tau to ngerti. Tak gawe pamer. Ayo iki haram, ngomong haram ngono iki. Jadi tidak ada barang haram. Pisau tidak haram. Dia baru haram ketika digunakan tidak pada tempatnya. Makanya ada pedoman di Kiai Kanjeng, nutuk saron luwih apik timbang. Lah nek kabeh bid'ah susah ini kita. Nggak bisa hidup karena semua nggak ada contoh dari Rasul secara budaya. Rasul itu cuma kasih prinsipnya. Menghormati wong tua, piye carane? Dengan berkata baik, berbuat baik. Kowe menghormati wong tua secara Arab ning Jawa dianggap kurang ajar kok. Lho ning Jawa kuwi krama inggil. Ning Arab padha wae, bapake adine maling ngomongi padha. Kaifa haluk? Padha ning kene. Piye kabare? Ketemu Tejo Wulan, lan piye kabare lan? Wani kowe ngomong ngono kuwi. Kepethuk Sultan Hamengkubuwana. Loh. Sultan ta iki, Mang, ngono. Wani kowe. Wani sampean. Dalam contohnya Rasulullah tidak apa-apa, latu sayyiduni, tidak ada masalah. Tapi nek ning Jawa wani apa kowe ngono? Wani apa? Orang NU bilang hadratus syekh gitu kan? Hasyim Asy'ari. Nek Muhammadiyah katanya, latu sayyiduni, Rasulullah tidak usah pakai sayyidina. Ya wis ora apa-apa orang sayyidina, Muhammad ngono wae. Aku manut karo dalan. Jan dalan iki biyen ya jane ya sak dalan ngerti dalan to kowe? Entah apa? Pendiri Muhammadiyah yang saya muliakan mengkok undang dalan-dalan. Lah ya kurang sopan. Menurut Arab tidak apa-apa. Shallu ala Muhammad, ora apa-apa. Jagil bapakmu jenenge sapa, Mas?
Upamane sapa? Kabare Debiya piye? Ento ngomong ngono. Loh, di Arab enggak masalah, di Barat enggak masalah, di sini. Apa sudah jelas? Kalau pada prinsipnya saya itu sangat mantap, Cak Nun. Cuman begitu menghadapi pertanyaan orang jadi bingung. Ya rasa dijawab. Ini nanti saya copy paste saja, Cak Nun. Ya ora sah. Terakhir, Cak Nun. Kayak ora gelem serawung kok. Satu, Cak Nun. Apa? Menanggapi pertanyaan seperti ini. Seandainya kalian itu mau melakukan amalan yang sudah dilakukan Rasulullah, ora cukup waktu mau ndadak tambah-tambah ngoten, Cak. Ya ora apa-apa. Ora cukup ora apa-apa ning aku ikhlas nang Gusti Allah arep ngopo. Aku ikhlas yang penting. Cukupi maksudnya sing piye? Aku ngopo iso nyukup hasbunallah, Allah yang mencukupi aku. Kok aku kok nyukupi Gusti Allah karepe piye? Gusti wong kene iki bendina hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula. Wis sak gede-gedene amal kula mboten cekap. Ngono ta? Lah kok malah Gusti Allah kon kene kon nyukupi Gusti Allah. Ayo kurang ayo sembayang ayo. Wah. Ngadep kiblat nggawa garisan malaikat diukur. Kowe sing santai sing penting. Nek kowe bingung jawab rasa jawab. Ngono lho, menengo wae rasa bergaul, rasa berdebat. Aja berdebat ngopo urip pisan berdebat. Mending karo bojomu berdebat. Mas apike jam 2. Wae. Ngono nek karo bojomu di kamar berdebat bagus. Nek karo tangga rasa berdebat. Wis to nek jenengan ngono aku apa-apa, ning aku ya tak ngene jenengan rasa uwel. Masalahnya uwelnya itu loh, Cak. Biasanya pada uwel nih. Ya sing tahan hatimu, utawa kowe sing pinter. Dadi misale ngene, menurut beliau sholawatan itu gini-gini nggak boleh. Saya akan datang, Mas nyun sewu. Saya sudah mendengar ning kula radi benten penemu kula. Nek kula selawatan niku saya terus seneng kula. Nggih, sholatullah alamullah ngono malah do ngono kuwi. Ngono, nek kowe rada edan apik, ya kowe ora edan. Aku dicegat wong dajal. Baru tahu saya dajal. Sudah lama. Ngono aku. Bingung deh. Sing rada preman sithik ngono lho ya. Ini ada ya. Oke, sebelum itu saya nuntaskan yang adik, silakan duduk dulu, Mbak. Mas. Jadi saya menghargai apa yang dikemukakan oleh temannya Mbak Fauziah tadi, Faizah tadi. Saya menghargai karena Rasulullah pasti sangat teliti ya. Ya. Mungkin yang menjadi masalah begini, teman-teman kita itu menganggap bahwa ada urusan agama dan ada urusan yang bukan termasuk agama. Jadi tahlilan dinesoni mergo dianggap kuwi urusan agama, ning nek bal-balan ora dinesoni mergo dianggap dudu urusan agama. Aku takon saiki, apa sing dudu urusan agama sebutan siji? Sebut satu hal yang tidak merupakan urusan agama. Tidak ada. Jadi nek kowe nesu nang tahlilan, kowe kudu nesu nang bal-balan. Ngopo kuwi bal-balan kuwi? Bal siji direbut wong 22. Mubazir kuwi. Mbok nang omahku tak tukoki bal siji. Engko tak tukoke kayu nggo gawang dhewe-dhewe, lebok-lebokke sak karepmu pira. Jadi kalau bal-balan ndak dinesoni toh? Twitter ra dinesoni toh? Sing dinesoni tahlilan, selawatan kan itu. Karena dianggap kalau Twitter bukan urusan agama. Kalau tahlilan dianggap urusan agama. Sekarang kita tegaskan, sebut satu hal yang bukan urusan agama. Tidak ada. Dimanapun tidak boleh melanggar Allah. Orang kok, ojo nyolong sandal ning masjid. Lho nek ning jaba entuk ngono. Ya tetep ning diwera entuk nyolong sandal kan begitu. Nah, saya kira itu yang disebut sekularisme. Sekularisme itu adalah satu pandangan yang menganggap ini urusan agama, ini urusan bukan agama. Jadi misalnya politik, pemilu itu bukan urusan agama. Kan gitu cara berpikirnya. Enggak, pemilu urusan agama. Semua urusan agama, nguyuh urusan agama, ngising urusan agama. Korupsi urusan agama, betul enggak? Semua.
aturan pemerintah itu terangkum di dalam urusan agama, semua urusan agama. Jadi apa saja harus kita beri hukum yang sama, kan begitu. Terakhir, aku njaluk sebutan barang siji wae sing elek. Barang iki mbuh suket, mbuh wit, mbuh apa siji wae sing elek. Sebut. Elek. Bener? Berarti kudu ora entuk kowe ana. Piye apa piye? Nek elek berarti kita bikin satu cara hidup supaya tidak ada ngono oke. Piye carane iki? Nek kowe ngomong elek, ayo ngomong ayo apa sing elek apa? Aku pengen ngerti apa sing elek ning dunia iki. Apa? Apa? Penyakit. Penyakit kuwi elek. Elek kanggomu sing kepengin ora lara. Dek salah apa? Banjir elek ngono. Lah banyune guyu lah ngopo aku? Aku meng liwat kok. Aku iki meng diatur Gusti Allah melu gravitasi. Banyu itu jalan ke tempat yang lowong dan lebih rendah. Cuman itu tok. Bahwa itu kita sebut jelek karena berbenturan sama kepentingan dan keamanan kita. Tapi banjir ora elek, banyu mili ora elek. Ngerti ya kayak kate ya? Jadi sebutan meneh, siji meneh nek isih ana barang sing elek. Apa? Batang. Batang elek. Ya nek kok pangan elek. Nek kok kubur dia menjadi kompos suatu hari. Rumangsamu kowe nganggo motor nganggo bensin iku batang kabeh asal usule. Mas, pelajari. Minyak itu dulu asal usulnya dari plankton, dari mayat-mayat manusia berjuta-juta, beribu-ribu tahun. Lama-lama dia menjadi kandungan minyak mentah itu. Jadi ayo kita perang yang banyak, mati sing akeh, ben sok-sok dadi lengo nggo anak putune awake dhewe. Dadi ra ono barang elek, sing ana iki panggonan sing ora pas. Nggih mboten? Ora empan papan. Itu lho Bu. Bergaul suami istri elek apa apik? Apik toh? Nek ning kamar. Nek ning gerdu. Lha ya mulane kabeh iki elek apik tergantung ruang dan waktunya. Ya duru ala illatihi. Sembayang apik nek pas wektune, betul ndak? Iki aku dadak ngenteni subuh mbok wis saiki wae. Njur jamaah subuh. Apik salat kalau pada waktunya. Kan begitu. Koplok apik nek ning kene. Kuwi wae kudu ngadeg ngene iki ora entuk miring. Kowe percaya aku rene? Emha ainun najib terus aku ngene. Mesake Mbak Fian lho aku. Hilang gantengnya ya. Apa meneh kok ana wong pengajian kumpule dikene ngene. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Idza mata ibnu adama in qata'a amaluhu illa min salasin. Shadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bihi aw waladin sholihin yad'u lahu. Jadi aja gampang nesu to, aja gampang nyalah-nyalahke wong to. Upama salah angger ora nglarani wong, ora ganggu wong, kuwi dongake muga-muga dipahami Allah, diterima dening Allah. Ngono lho. Upama kowe ora paham tenan. Wong anakmu kok ulang tahun kok nabimu ra entuk iki lho. Piye to kowe iki? Mbahmu kok slameti, ora masalah nyelameti. Mbah-mbahku dhewe lho nek ngenteni 3 dina 7 lho ora aku nek kuat ya ben dina. Aku biayai apa piye? Karepku ya ben dina, ora ben dina nek iso sedina ping 3 arep ngapa kowe. Dadi ya 40 dina ya 41, 42, 43 sing ngarani kudu 40 ki ya sapa? Kuwi mung dienggo patokan. Kowe iki nek angon wedhus, angon kebo iki sok-sok tekan omah kudu ditaleni ning patokan. Patokan iki penting.
bahwa saiki iki tanggal pira Oktober 24 kuwi meng perjanjian kuwi patokan. Upama iki biyen mulaine CC terus saiki disebut saiki tanggal 5 Agustus ya ben. Iki disebut mikrofon lek perjanjian upama iki disebut telo ya ora masalah. Kejaba jenenge bapakmu, jenengmu, jenenge nabimu aja dirubah. Nek wis kadung Muhammad kowe wajib nyebut Muhammad. Bapaknya tadi namanya Dipyo. Terus dirubah piye Dar. Kok Dar Dipyo? Aku elingku Darsono. Saya mohon maaf kalau omongan-omongan saya tidak cocok sama banyak orang ya, tapi karep saya itu seperti itu gitu loh. Ya ora mungkin Kanjeng Nabi nyuntuni jenengan. Wong jilbab macam-macam itu. Mukena macam-macam. Ya piye to ya? Ora mungkin Kanjeng Nabi secara budaya memberi contoh dan memberi formula kepada semuanya. Ala malu bin niyah, semua kembali ke niatnya masing-masing. Gitu loh. Maulid Nabi ku ya mung isone setahun pisan nek ana meneh liyane ben sasi lho, Pak. Setiap tanggal 12. Nggih mboten? Ana meneh ben minggu lho, setiap malam Senin. Ana meneh ben dina lho, yaitu pada jam lahirnya Kanjeng Nabi. Mergo ora ngerti jam pira, ya ngarang jam pira, sing penting atine ketemu ngono wae. Aru mangsamu hari jadi kota Karanganyari tenanan po. Kuwi ya meng perjanjian DPR to. Lah iya ora apa-apa kuwi meng patokan. Kaya Ka'bah kae ya wis Ka'bah pokoke kira ning ndi? Ka'bah arahe. Mriko. Wis pokoke ning kono njur kudu harus persis. Ya ora iso persis. Wis pokoke ngadep rono ngono wae lho. Nek arep persis aja meng bujur lintangnya juga. Nah Arab itu Ka'bah itu ndak di sana. Di sana apa? Di sana. Temriko bumine bulet kok. Temriko nek sembayang kudu miring ngarep ngene iki. Dadi sing imami kudu cah karate sing ngene iki. Anak kiai-kiai tuang ngimami geblak wae bolak-balik. Oh ngomong Ka'bah ning kono kok. Dadi itu cuman administrasi. Harus kita taati tapi aja njur kudu persis, ya ora iso persis. Wis to sing penting atimu persis. Kaya bapak-bapak iki lho nglebokke iki ora peteng-peteng ya bleng kok. Wah, le seneng ibu-ibu. Mangke matur Bapak, Pak diaturi cak nuni siratal mustaqim ngoten nggih. Bapak-bapak nek senengane siratal mustaqim ora nganggo dirayu sik kan kudu dirayu sik ibu niku. Masya Allah, ayu temen, alhamdulillahirabbil alamin. Aku cinta bener Ar-Rahmanir-Rahim. Ngoten to? Wis aku urip kuwi pokoke nggo kowe, Dik. Maliki yaumiddin. Aku njaluk ngene iki ora karo sapa mung karo kowe. Iya kana butuh, iya kana stain. Ayo Dik, ihdinas siratal mustaqim. Ngono. Ora kaya cah-cah kuwi. Toko-toko ihdinas siratal mustaqim. Niku sok-sok ngoten Ibu nggih. Tapi ibu kan tetap seneng, aduh suamiku ternyata tetap bergairah kepadaku, Masya Allah, alhamdulillah. Terus dia mulai alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iya kana butuh, iya kana stain. Iki lagi memuji-muji suaminya, dadak bojone wis tekan waladhalin. Ben dan nesu ben. Ati mbane ora paham. Nek liwat kene lak paham to Al-Fatihah dadine radoan sithik-sithik. Oke, sekarang Bu minta lagu apa ke Mbak Novia?